Arep apa kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapakku. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora meng pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karo arepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda. Wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora taya, omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun besa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ah, blegeg kegugek sak dulita. Mel. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet aku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun kok wawayadan. Kula niki ming batur, kula niku bature ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku aning aturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuro Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih den. Yo, Siwa Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga kreptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi
sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedhukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padhukuhan mula nggih sak wontenipun deden kaya wis kepenak nggonku prapta ning padhukuhan karang kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing pendhawa padhukuhan karang kadempel. Papan lengganing iki Eli Semar Budranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatut Kaca kula ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Gatut anu Antarja kula ngaturaken sembah pangapunten bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Yo Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Budranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Garukaca bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel kene. Ndara Antasena kula panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocah wene kesuwen Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wene dumawaing wijang rumeketing werdaya saru aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Garukaca. Ya Bagong kula tampi kosike. Jaket susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetha ndoan. Ya Gong wis ora kurang kepenak prabaku. Matur sembah sinuwun. Enuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren? Sami rawuh enten karang kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindakake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca apa dene Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Gek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara, tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan wepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa? Matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garukaca kuwi taotate nampa pangudangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja ora cawe-cawe. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwe-luwe marang kakekne Semar Budranaya.
Hanjrah ingkang beswito rum kasilring samirana mrih Sekar kadung kok ngas gandanya Weh raras retnaning driya kegugek sak dolita ati kula kok malah keloro-loro lho Den. Mboten nyana babar pisan kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dateng titahipun supaya ambek budi ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daibo jagat niki le tentrem, daibo jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun mriksa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawis sing badhe lumampah. Ya kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mung ngujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mengat lagi rasanan kepengin bangun kayangan.
kepingin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwono Yantaka piye? Iya, kersane Siwono Yantaka piye? Mangga riyin, mangga riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan, padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem, tentrem, rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik, anut denang dateng pernatane ngukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal, dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwono Yantaka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwono Yantaka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piro-piro. Mengko saka jangkar bumi ning bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila, Gong, contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Hei aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewa ngejawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Neng kula mboten butuhake bab probiya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwono Yantaka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teko ngoten. Mula
lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar, kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan, kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos, Ndara. Sigra-sigra yen mremono kanca sigra ngrakin awang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri runang gono magawyo gelari rowang wang kong didemat daning paduan karang kadembel nalika semanten iki lurah Semar Abdudrana wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panangapandha Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak lurah Semar Abdudrana mangulon bayang poro kawli konco piyak piyak noto Ndarawati keparang rawuhi konco piyak bani dalan bani dalan bani dalan Oh.
Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut amregang Awito teden ceng den cengen kaget kula den ah para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel lah kok jebul sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggalih ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya, iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya. Kakang Semar pun tidak tumpuk gawe gede ning atiku ora liwat pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan lah kok mboten nyono-nyono kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her para priagung-priagung waduh sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk nolo garing tak tompo pengestuku Tampanana nolo garing nolo ngeh sangat anggen kalau ndak dosakan jimat paripe Dara Janaka bekti kula nggih Den iya iya nolo garing tak tompo pengestuku Tampanana nolo ngeh Dara Setyaki bekti kula kunjuk iya nolo garing tak tompo pengestuku Tampanana nolo ngeh sangat anggen kalau ndak dosakan jimat sinuwun Darawati bekti kula nggih Den Ponokawan Petruk tak tompo pengestuku Tampanana nolo ngeh Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk gak tampa pangestuku Tampanana. Nun iki. Ndara Setyaki bekti kula. Iya Petruk gak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dalem ing kasantosan. Sinuwun Ndara Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong gak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong dak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka iki loro, iya ya Bagong dak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samangka Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal bangun kayangan nalika semono ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yo nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel.
mula ora jeneng mukal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksudé Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane mergo Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ling ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki kula kanjanane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan terus tutusan kali Sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan uripe. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking, niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru, ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo sor perbawa karo Semar. Waduh. Gelenge sor perbawa sor kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar.
Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek di gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane mu Bathara wayah kulo jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha, tresnamu karo Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kalawan Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut? Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsul isinuwun Ndarawati. Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene. Sapa sing ora kepotangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan? Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora ta ya, omong e ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tersenuh naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku yang ngetoknya banci jenengnya Sukini ya, terus rapopo. Rumangsane padake orang. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golekke anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat garang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangane para Pandhawa kok malah
menggak karepe bapak meng perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Jak omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak iki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok meng sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak iki ora arep gawe papan sing magrong, magrong iki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu pri. Ora iso omong, ora iso ngandhakke kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep meparangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna? Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Mun nek ana dewa medun tenan. Bok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis sampe marang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora sanange ora. Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Nggoku arepe dhewe panungsmaning jajalanan. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas mah jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati ana sapa-sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu jaba. Ha gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu jaba metu apa? Ayo legandang tenan metu jaba tutuk tenan lagi. Thank you.
agungnya rapisan ora pindu gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah kong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kaya wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Heh, kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Hmm? Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangen Pak, aku ning ngalon-alon. Ngalon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki Mbah Koko. Malah go uduk tudukan. Dudu aku Bagong. Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Loh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku mbantu kekuatan. Ngomong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara Garkaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Saja enak tenan udute. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong iki ta bentuk iki. Klerule jupuk e. Biyen ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Ha. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kok nanjek kali Bapak Semar. Mergo Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Ning tetep sinuwun Ndarawati ajre kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar, Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun kayangan. Wah, Semar muring. Wong kok bangun kayangan lu. Sampane ku kudune titis wis warna-warna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngentut. Ngendikake, ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone mbangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap? Kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu jaba. Sinuwun Ndarawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki, sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok?
Wah, tutuk ndase Bagong. Obah no dundut ngono. Brengos kok dundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki Bagong nek wani karo aku metu njopo. Oke, tak. Apa tak turuti karmu. Blajat metu njopo kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau ni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku bantu karo Semar, bantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong omel. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun layangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu jaba. Wedha kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu jaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ah, terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah kan tentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Aun cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti ya? Ayo, Mas. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ngala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik. Sapa sing tandurane ala, mesti engko bakali keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Inggih, iki griseni. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sami yang gantung sibo. Nah. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ning kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem Kasemaran. Dalem Kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisang geni moyo. Bongong. Wisang geni moyo Wisnu Pratinto. Om. Gong non. Sing bibiti perkara iki mau kowe. Nggih, pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Yo. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Yo. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Thank you.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawe gelari rawang wang ngong Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang iki sandangane wong gelut lho sandangane wong gelut piye kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki tegese wis wani tenan lahir batin karo setyaki sing tak wedeni apamu mas wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah maju ya klebus mundur ya klebus luwih becik ndodok lho dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngiman karo nyawamu. Tak iman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu. Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Mengarep bangun kayangane kok Ratu Darawati kok melu-melu mung mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kuwi tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok mung sirah kok mung dadi loro. Ayo, sing dadi nyatane. Dene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Sino. Oh, Mak Cilik. Angger karo kanca. Iye, Paman. Angger Antarja. Iye, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena.
ana apa lek? Kula nggih wonten mriku, Gong minggira sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Panjen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek mbantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis, ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakek Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku, nek Siwon Ndorowati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal juga lagi Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok blendas-blendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah sirammu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek do ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis aguh karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Udar. Kene ya pucet. Kowe minggato sik, ora usah kok kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece, ayo lunga. Nggih, teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manusa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh, nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun pirsa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndorowati Siwon Ndorowati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning mbangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayu rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal kembali marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bethenging kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndorowati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbolo, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndorowati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena. Menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling. Tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antaraning Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki? Ngejak damai.
Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasane gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iya mergane pancenmu. Kala mangsa kula kandhane nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe wae bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan lho iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syaraté iki mau Ndara Antasena, Ndara Garkaca, ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mana cahe kelase ini? Paling sithik 350. Yo, aku tadi siji nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo, Bagong, boleh bergabung. Balik ke apa tau? Balik ke orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ke orang duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anak sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ke. Alah alah, mau wong golek rezeki sithik kok tok penging to Den. Mbok yo ora masalah. Ora. Ora ono sing menehi Bagong lek jaluk Saidan. Kene bali. Oh. Meng mampir tok. Nek no aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku ngisine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Darawati cobi? Sinuwun Darawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unak iki Sinuwun Darawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Darawati? Bagong. Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko ora pinadu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono kuwi tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Darawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi mrene. Oh, tak petuke Koko Prabu Darawati ning kaya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Nyuwun pamunten mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponakawan Bagong. Midanget napa mboten?
niki lagi dadi lakon begini. Ojo kok Setyaki. Bathara Yama dipati ta. Edan tenan. Yama dipati ki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Sencaki? Nyuwun pangapunten kok Prabu. Lah apa Sadi bakal kliru karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan sak mangke kula sampun dados reh-rehanipun ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisra gegayane Bapak Semar. Nggih, wis taken dawuh. Ratu Gustimu kok tak junjung sampai naik dewe? Gondol. Loh, Bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badhe Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh sinten saking. Undurna Jayi Kresna. Niki ngestaken dawuh. Kowe lah edan tenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten. Mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Weh lah sarpe dhewe. Oh ya Jagadewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu mbantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebol panjang sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Teko Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Ha, tangane papat. Heeh. Ha kae gelo-gelo. Gelo mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Bathari Durga Agung. Wah, iki mesti setan gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo Ndara-ndara terus. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong ong
Ronanggono magawiyo gelari rawang-wang. Oh, wah. Sawai. Takon haro aku Senopati Durawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangure. Ya setran nggon dolo mayit. Aku tumenggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watu iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawet dene apa ora mingkas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prateng Ralis panigas jonggo. Kendro abdining Betari Durga. Ayo bumi angus sekarang kadembel tugelen glune Gatotkaca lakon mati dereng.
Sopo Abdi ning Betari Durga Kolonjoyo Kolonjoya yo bali ora sak wadya balam ora bali babati gaman wah mati ah. Gelis kang tak candak tak blesekin yang lemah muter tak pendem sisan abe tegese sampean kuwi kerang orang gua kol ni nganggu akal soyo mubal wadyo bolo dandang mangure sing baik dong hati-hati lo kang ayo Dimas. Kas jonggo nggih Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho. Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwani panggudu pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsa Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ngene iki olahraga saben dina wae ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang suanu prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye? Mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kuwi. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rekane arep duncalke ning tangan kula nggondeli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah.
bejo kowe perang karo Gatotkaca orang ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo mulya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yang lewat aku kelingan dubur kae biyen tak goleren ay ayo ay ayo sukini nggih Mbak kowe arep perang apa piye? Ya ampun Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke sukine kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentiaki, Raden Gatotkaca, Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju ana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kuwi entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbak? Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amuk sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Raden Setiaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja. Antarja, Raden Antarsena. Siji, loro, telu, papat, maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele, kelakon tele-tele. Ate, kebablas. Minggir, Mbah. Kula salah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbah, Mbah iki cocok dipotong. Masa kalingan sing ora urang grek. Pro siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sentaki Gatotkaca Antarsena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cici aku lho. Wong kaya dikek urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e. Asik tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gek gek gek. Heli gegeg. Mati tanpa aran sapa mas nama Setiaki wis apa Suk
Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan to Mas dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing? Arep ngopo mrene? Ngelabras. Ngelabrak. Ngelabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut, nek ngendi papane wong perang? Nek ngendi papane wong perang? Neng kono ana kebon peteng, Mas. Iya. Ayo. Iya. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra dukul. Nek wedok kok bringosen, kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Dia mundur. Gila nih. Ih, kaya pesawat. Opo? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen turu ora medeni tambalan bagusé tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gadut kanca. Aja guyu. Wegah aku nek guyu, wegah aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gadut kanca. Gadut kanca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jamat-jamat. Ya ampun, Raden. Lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mung suwe kowe to. Ora lumrah, ora lumrah. Ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Kok ditutupi ora lumrah ya ampun kok dukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya ta ciwi-ciwi ta. Gemes banget aku ya. Kang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun, ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan ngene apa? Heeh. Edan leader tekan ngene. Heeh. Amago. Karo aku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh irungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun turun gedokku pengke kok. Senengene bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora? Nih, aja lho. Bocah po wong tuwa. Kok wis peteng. Ngopo, Reng? Aku darani cah cilik.
Adren. Barang diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Oh ya kebangetan opo itu. Kro. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya? Mun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang. Heeh. Koe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono e Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Eh. Bagong. Heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Yo genepi nang kono yo. Genepi piye yo genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Modar kowe. Wong kaya ngono iku di ngurip. Tok apa iki, Gong? Cengel-cengele cengel tatapke watu. Eh, Truk. Iya. Ki kaya ngene. Iya, iya. Pingsut. Yo. Menang aku. Hmm. Kok kaya nggon story HP. Cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Truk. Engko ngene kok di ngurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo pendhitane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Amin cukup semene nggonmu dadi prajurit sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingung ke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini rasa weneh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendinggone kok Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka Mboya Kedugo gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan. Ingeng tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun. Kawon muni ngilang semarangipun. Nadyan wadya balamu bubar mawon tanpa isa kinuwup. Wektu dina iki parinta marang para dubriksa, para yaksa, para berkasaan jim setan. Supaya kanthi laku alus aja kasat meripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane. Supaya padha rejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari. Raden Setyaki tebih saking sanggane para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih
satemah nglangut penyawanging Haryo Setyaki nyumurupi wadya bolo saking Dandang Mangure sami bubar. Datang saged kinukup adreh kelawan kridaning Sang Yawala Putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Sigo angslup ana angganing Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan dya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngeru kaya yaksa balik nalika semanten sigon rajang wadya bolo karang kadempel. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun le ajeng kula tumindak? Ene ngopo terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene iki nek mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan priprayangan berkasaan do ngangslupi jiwaning kawula sak karang kadempel malah Mak Jelik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sabloe bar mangan mie ayam, bu. Mangan mie ayam baru tau. Sekarang yo ngele. Ayo, ngati-ati lu gong ojo ngalamun. Dolon tosin awis dalu ojo ngalamun. Nganti ngalamun, ciloko gue. Buruh apa gong? Demit kita. Hah? Demit. Boyo. Hah? Kaya gitu. Oh, kaya kita kaya. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wes ya.
Kang ora. Gareng Kang Slupan kok. Icine minene sile. Tumati Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icine micine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong e. Jarene wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek dioser-oseri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis sabar, sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sing wis seminggu radus. Iya, iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Kok kebacut mambu kok. Isih merem ya, Truk. Terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi teng templek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Truk yo. Nenten apa, Den? Kek. Aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, estoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuh bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Dole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih nistaken dawuh. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitir kongong kang mitiran neng asto aneng asto oh Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis aguh nyendikani dawuh perintangi wang pikulun manik moyo para wadya bala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kan paduka Kanjeng Koko Prabu miwas sampun apal kan ingkang rayipun Janaka sranane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai Koko Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen to kapir sanandine Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu non lir kekonang surem sorot etan padang kadanging pun Kakang Nyai Werkudara barek kakangku apa kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwane kadangmu Nyai Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah
ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Projeng Amarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Gone lunga saka negara Amarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene mbarep kakangku nimbali suwane adi-adimu kabeh. Mula kagem paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane mbarep kakangku. Dimas Werkudara. Barep kakangku piye? Pawarta ing sumebar warata saindenging negara Amarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot ditahan badang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripurna nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngrayeng Jodipati kedadak swaning satra ing randu Gombala Bambang Antasena karya Tinyak Kang Samya Mulat Tandya Bala Pandhawa mbok kumulung ngusum yung ambreng kadi karunaning gaswase dosang gondo astrat mojo lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Amarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pak Di aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caedan ini ngopo gawe kaget wong tuamu sowan negara Amarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pak Di karo kyaine Jodipati. Iya ya tak tampa. Ya tak tampa. Angka loro sowanku ora saka ngrandu Gumbala Pak Di nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu Kakang Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Amarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayuhaning Kakang Semar mau luhur lan becik nanging dumadakan babak anglayoni jujul lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing si Wandrawati diderekake Paman Madukara ingkang ora trima nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune si Wandrawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar. Mongko sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayangan yo mung kepengin bangun negara Amarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing kayangan. Nganti geger si Wandrawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajae kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Si Wandrawati.
Paman Janoko ora melu karo kabejane kakekne Semar Geris momong lawan Paman Janoko lan sak kula wargane. Dina samengko karang kadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning karang kadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming karang kadempel, Pakde. Prong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya barep ana apa yai rasa dadak kakean gunem sing tanpa guna ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Semuri resiko balik Titian ikun doyan nitri sunyo purnomo sasi Matur nuwun ngeden doronto sino ya kek tiba bodo-bodo sinuwun ngamarto gagang Semar panjen keporo nyoto doro warku doro ya Dipol aku sing tekan gini ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dateng raos pangraosipun hanganipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentolo badin juga raken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada Mubang wangaruna katinetrane nganggor apa saptaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kung lirwuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso borongo Kyai Semar Darantasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah liar misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Mbak gelem ora gelem tak sepatani dadi
ungkrung. Medi pangan ika. Loh. Semar kok tepung ika barang iki. Ya ya wis derek derek. Ayo Kong, yo aku jane arep ngaso ya. Dika nyambut gawe. Kayane ora do diungkuli pustaka jam 5 soto ndak ah. Ora rampung-rampung perkarane. Yo Kong, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Kang, nemangi Kang. Kang nemangi Kang. Terus le, terus. Tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh, waduh. Wis guys, digacul, digacul sing tak cakuk kalah kok iki tak digangsu iki warane. Kong, eh. Matane, Kong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapa e? Sing tok gacul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diam ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, eh iya aja kuwatir. Sabar Doro. Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean dora ngerti. Sampean dora eling. Nek mboten kaya ngoten, gong tak antir sampe lho, kowe. Metu ora, Tru? Ora, metu. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak ora dalane metu. Ndara Antasena. Sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso. Ampun ngalamun iki akeh para jim setan pribayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tili ana nek dokang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paring karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodo lho, Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Slamet. Slamet adine Teguh. Selamat saka kersane Gusti. Selamat saka kersane Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yono, aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu.
Akang niku ngoten. Yo. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen mau ngampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Heh. Heh. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Heeh. Ha, Teguh Yuwono. Hoya. Yuwono minggat. Minggat diusir Prasti. Ayo, cet, cet, cet. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono selamat. Selamat nang ngene Yuwono. Waduh. Truk, salah ya truk. Eh petuk kene. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok. Gatuk ro awak. Teguh Yuwono selamat, selamat. Teguh Yuwono selamat. Wedian iki kok iso ngutek-utek cangkem ya. Teguh Yuwono selamat. Selamat. Dan tekan buri barang e. Teguh Yuwono selamat, selamat sekawasan Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat sekawasan Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat sekawasan Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis kram kowe. Gong. Singkir ke kong, siap! Wait! Teguh Yuwono selamat! Selamat saka kersane iki! Setan, setan! Nunggu karepe dhewe malah! Teguh Yuwono selamat! Selamat sosaning Gusti. Teguh Yuwono tatak tangguh tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rungeh mergo saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti Teguh. Teguh, Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersane Gusti. Mripate tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan. Andre ting tong ting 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 tong ting ha.
Bagongi munyok ora. Mangono kok padake kemana? Oh, senengane ora. Eh. Ora do edan. Truk. Sirak kene. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendem. Wah, dipendem iki kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki, Kang. Copot. Andane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yuwono slamet slamet sekawasaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet sekawasaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet sekawasaning Gusti. Aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Wah, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran angger ana tembung sithik tok gawe perkara janjane piye to sirmu piye coba aku tak takon karo kowe ha ayo kowe bloko karepmu piye guru Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bethari Durga jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sapenake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanana kowe, Bethari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang.
Duko, kula wonten maring adawu. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure. Ngestaken dawuh wong sekula. Wah, satrio gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satrio kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamundi Semar, yo tampan ana. Waduh. Ulul. Diantem won pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siji-sijining ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan, ketok banget gon murai so perang. Wah, cepat dia. Werkudara, yo. Pun kakang. Ora usah ndak nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali neng kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kluputane. Ngono ta, Cak? Yo. Pun kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munio. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe, kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar, ditutke rono rene. Malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan, kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo minggu isen-isen jas? Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis arujuk lawan Semar kune bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene. Semar.
Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten apa-apa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Mergo ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dawing Kakang Semar sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong kang digayane Kakang Semar. Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayane Kakang Nayantaka. Bah, mboten apa-apa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane. Niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana Waluya Nirbaya Nirwikara Durga Mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka, Ndara.